kae kaprito wayah bengi nganti gagat rino tetepan sadroning ati jatan luntur saya ngerati aku kowe dadi karma mergo lerep ning gubuk Sugete Pak Tino ini. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleret ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk Bathara biyen kae kanggo adong tresno tanpa bangkal tanpa kloso bot abot ketlaman gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kaprito wayah bengi kanthi gagat rino tetepan sadroning ati jatan luntur saya ati aku kowe dadi karo mergo leren